Bawa. Paling ora kowe kuwi ya tak angkat dadi anakku sing garap. Mas Gendis, paling ora aku ya iso nyontoni adimu sing ning omah. Kaya rame golek sing apik to, Mas. Mas Gendis melok gendenggo ngene iki. Gendro patakmu kuwi. Kok goleke kok Dimas wong ganteng putih. Lah kowe iso ngarani aku gendro kowe gak ngilo to. Tenah pake yo ngene iki lho. Kok iso yo ben to nek aku gendro. Wong pake yo roh dhewe lho kowe. Tapi ngelokne aku gendruwo. Yo mboten to ya. Berarti sing gendruwo ora aku tok. Sapa? Sapa termasuk sapa? Termasuk semua barangnya ya tunggu. Wes, bawa. Moji. Bawa apa pelak Mas Rendro? Bawa apa kuwi? Pelak. Senang kula. Jare kowe iso ular kambang. Ora. Iso nek Ora iso. jajal ular. Dek isone ular jati kok, Mas. Jajal ular kambang ya jajal ya ben dibangkete sepuh. Ayo, ular kambang. Iki katelah tiwuk dua suara. Moh kaya bojone Treming lho. baca apa kaya pati bener. Wong urip ning alam donya sae dadose jolali mas kentung gotong royong gawe susah rawa ben geblak ya ben Terus halah kaya marahi to iki ora aku ki pelatih kok aku ki melatih apa? melatih bela diri Zaman edan udutmu ya. masalahnya golek pembeduk bekas begenggek mau udut yang diloroi zaman edan wong tuwa ra diperawan Jula-juli goblok lu. Zaman edan. Wes sing tenan, ayo tenan karo Mbak Inzal. Nyanyi apa, duet apa, bawa apa terserah awakmu. Nah, iki wis menjelang pagi ya menjelang pagi. mboten sah bawa benjing nek ditanggap melih mawon ya toh aku dhisik yo ndagel ning kene lho jane Masa? dagelane ya aku nek dalange ya ora iki rong payu to dhisik tak warai ning omah kuwi urung iso Berarti aku ki sing marahi kowe ngene ya iki. lho ya ora Lah kok iso? kowe wis sing marahi aku Lah iya goblok. Aku ki sing marahi kowe. ora kowe iki sing marahi aku kok ngengkel ae Kowe iku pak karo anak bacok-bacokan kene lho aku ki sing marahi kowe. lah yo aku marahi kowe Kowe njowo basa Indonesia apa ora nek aja nganggo aku. Katanya lo dari Jakarta. Iya, gue dari Jakarta. Ngapain di Jakarta? Alah, gue yo jalin-jalin. Jalan-jalan. Jiri aki nang Jakarta. Di Jakarta sama siapa saja? Sama lon nyokap sama bokap gue. Bokap. Bokap. Lah ya bokap karo bokap. Piye to ngono nyokap bokap goblok. Goblok kok rambut jaluk. Terus di Jakarta ngapain kamu pulang ke Jawa? Di sana gue terlonce-lonce